Ayo guys, sarapan guys. Sarapan karo sambal korek. Coba ya. Dicandak sak candake kok. Mari cane tak ngetlah ya. Sarapan iki karo sambal korek, lalap timun, kiri cai sakmene iki tak panasin neh guys, terus soto beninge yo ijek. Monggo sarapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Aku ki mangki bareng bales-balesi komen ya guys. Tapi Wayahe. kok enek sing tak bales ki balik terus lho guys, gak kena tak bales sih. Piye? Mbah, kan balik terus sih Mas, gak iso. Liyane kena. Kena kabeh. Sing siji ki sing gone Ibu Eza kuwi angger tak bales ki nganu guys. Sarapan, guys. Angger tak bales iki kok kembali terus balik terus gak kena ngono lho. Ngene Ibu Eza Kurniawan ngono piye nggih. Akune. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sarapan guys. Ambek sambel bawang guys, mau tak jros minyak lalape timun wis mantul. Pak Sumpah nggo terong. Malah terong mentah guys. Guys. Apa-apa ngerti apa-apa. Apa ku sing mbok gorone ya? Loh. Lho gak wekku aku iki. Gak kesete dhewe mbok pemene ngono kuwi Mas nganu mobil. Nang salam wek. Kok dhewe. Nyoba dhewe sing diran ngono kuwi. Kayaknya, Pak. Wayahe sambal korek-korek niki tampil. Dong terong godhog wis kangen ngono-ngono iki, guys. Iwak-iwak ngeti ngene iki rasane kaya keliengan sirah iki. Lungreng. Kayak sotone ya, tapi alhamdulillah nggih. Cara masakan iki niso iki gak sepiro, guys. Sisane iki yo gak akeh. Yo pas lah dienggo mam ngono ae. Tapi alhamdulillah ki tamune DC ki wah pokoke nyenengno guys. Biasa kabeh ngono lho, kaya Mbak Putri, Mbak Via, Letri. Teko yo langsung dodacah, Dik. Ngapuntene nggih, Dik. Kula ngerampok teng mriki nek ngarani. Alah aja omongan ngono, Mbak. Boten pareng ah. Atik ngerampok iki lho wong jenenge wong apa guys manganan nggih. Manganan terus syukuran jadine ya panganan apa ae dibiahno sapa sing gelem mampuno nggih. Jenenge iki ya guys, setahun sekali terus wong tani iki merasa bersyukur diparingi hasil dari bumi kita ngono maksudnya ya mbuh panen jagung, mbuh panen pari, mbuh panen apa ae lah guys. Apa dikei panenan sing melimpah kaya ngono dadi awake dhewe iki merasa bersyukur. Ya dadi iso dadi panganan kaya ngono ya genteng dipangan wong akeh. Ngono guys. Panganan iki mlebur iki ning menungso. Ambil. Nggih. Tak kayak benah enggak kelat. Yang paling kuwesel malah Mbak Ana guys. Ngladeni tamu-tamu iki teko lunga. Lah emang kalau syuting dong, rasakno kok syuting Bu. Aku ki sekolah apa ngladeni kancane Dinda. Kancane Dinda ki meskipun Dinda ki melok ngiring gunungan guys, kancane iki do biasa.
Ape dhisik arep mangkat wis tak pamiti, Dik. Sepurane yo gak iso jagongi Dik Dinda nggih. Nggih, Bu, gak apa-apa, Bu. Malah wae semangat. Mbak Ana sampai kesel isah-isah, kesel ngeladeni. Tapi nek Mbak Ana ki yo gak terus muni sambat kesel apa piye kuwi yo gak, cuma ki dhisik kan ngesakno. Ndek iki arep tak elokno rias emoh, engko sing nang omah ki sapa, Bu? Sing ngladeni kancane adik bareng ku sapa? Aku tak ngiris semongko ya. Tak sepilno sayur-sayur guys. Iki yo ijek sakmene iki lho. Apa? Soto niki karo balung-balungan ngene iki. Tapi dhisik iki jek blenger ngono lho, guys. Nek kene nek ngarani blenger, tapi nek daerahe sampean ki waleh ngono apa piye ya, guys. Kan dhewe desa mawa cara nek aran-aran ki waleh ki nek kene ya blenger. Alhamdulillah, Mang Pak Su esuk-esuk entuk rezeki gedang susu, guys. Gedang susu ki enak-enak dalu nggih. Ki kan ijek sepet. Kurang patek mateng. Diparingi karo Mbak jenenge sapa ya, Sutirah ngono ya. Diparingi Mbak Sutirah ngemul. Pokoknya alhamdulillah, terima kasih ya Mbak. Muga-muga rezeki jenengan ngalir terus seperti air zam-zam. Entuk rezeki guys esuk-esuk guys. Lagi nanas hasil apa ngeroyok gunungan. Pak Su guys ndek sing melok ngeroyok gunungan iki entuk nanas. Iki untuk sayur-sayuran koyo ngene iki. Terong, kacang, timun, gambas. Wes, pedesen. Pedes. Tapi kan seger. Krecek. Ojo krecek ya. Apa? Rengginang. Nek krecek iki kulit sapi sing koyo dikirim ibu. Kuwi krecek. Nek ning kene iki yo krecek iki, guys. Makane aran-aran rengginang iki yo iya jenenge yo rengginang tapi luweh nayoe kuwi luweh genahe kuwi yo krecek. Nah, dhewe. Isa-isan iki koyo ngono guys ijek. Ndek sore iki Mbak Ana mantuk iki trimo sak itik ngono lho. Lah kok nyelot bengi nyelot esuk ketambahan yo koyo ngene neh. Gak tak isahi yo Bu, ngono alah wis ndang tinggal aku ngono awakmu dhewe guys. Remah-remoh koyo ngono kok mikir isa-isahan wis nek mantuk ndang mantuk aku. Kesel sedina plet ning kene. Cuciane barang urung tak bilas ya guys. Kandene awake dhewe iki rasane tangi turu ki loro kabeh ngono guys koyo dimpuki wong sak RT ngono kae. Rasane kesel kabeh tapi mergae yo tak ngono lho guys sakbare. Sakbare yo sabar ngono maksudnya iki sak titahe. Wong kesel tapi ning ati kuwi seneng guys, rasane iki seneng. Wong kesel piye ya guys, memeriahkan desane. Dadi ben meriah karo bodo Idul Fitri malah mbuh-mbuhan ramene, malah rame sedekah bumi. Ya. Ditutup, no? Iya sudah. Lanjut guys, lanjut. Mulai jemur pergomblokan iki. Sementara konten iki ning omah dhisik ya guys. Bersih-bersih rumah. Gombloke koyo ngene.
Mari Dek Dinda ki set tes, guys. Dadine sing nyandak pekerjaan ki DC tak kondang fokus belajar ae. Nanti konggolan kula pati ini dhewe yo. Apa payah apa ning kamar lagi? Ojo nakal. Mbak Ade pergi. Mbak ya. Guys, kok ngering iki wis bar guys iki mesine wis mati ya arep omongan kok ora krungu ya, guys. Ngapunten yo, guys. Dek iki arep syuting full iki gak iso. Soale musik iki umpama kok iya ya guys, ora nek dangdutane, ora nek musike kok ngono-ngono, walah cara sampean ngerti ngono. Pokoke iki suweneng lho guys. Tapi dhisik kan cara arep nyuting ngono Pak Su nyuting ora iso ngilangi musik ngono lho guys. Ning HP-ne dhisik kan HP jadul, dadine iki ora kaya HP sing kena-kena diilangi musike ngono kuwi. Nek nggone Mas Ajis yo kena. Dadi yo ngediti neh, guys. Ngediti ngekeki musik dhewe. Diediti neh ngono kuwi lho, guys. Tapi HP-ne dhisik kuwi ora kena. Mbah ora kena, mbah aku sing ora iso ya, guys. Acarane iki jan son iki pokoke kene son RT neh son dadi banter-banteran. Son iki son sing iki guys nek ngarani son urip ning dodong kuping rasane kaya kendangan iki ape jebol ngono kae. Jan iki arep lomba son apa nek dipikir ngono kok banter-banteran. Lomba son apa lomba apa ya guys. Guys, tak sepino sithik-sithik terus karek kurah-kurah tapi alhamdulillah ini kan guys. Dinda iki karek nunggu hari dan tanggalnya. Alhamdulillah lolos. Apa ki lolos pascal guys. Penelitian apa-apa lho ning kecamatan kuwi nggih. Kuwi alhamdulillah ki lolos. Engko terus karek nunggu hari dan tanggal berapa wisudane ning Kabupaten Blora guys. Dhisik seneng banget guys.
Kowe alhamdulillah mang mesti info gurune ngaji bayar wisuda ki 85.000 tinggo tumbas seragame ngono guys. Dhisik iki paling seneng pokoknya rasane iki seneng guys. Seneng sololos anakku wedok. Guys, kita sih lanjut arep njupuk seragam Dinda, seragam wisuda lho guys ning nggone gurune Dinda, guru TP Bahrul Ulum ning Temulus. Kayak wis dinteni adik dhisik. Guys, lanjut mangkat. Duh. Anu piana aja melo. Lihat Dian. Lho lah nek piana nderek mboten nek gak sida melo. Gak bareng nangis ah. Gak bareng nangis saya mbek mama ae. Terus do bayar kok ning grup itu. Dian kan usul. Emang di Mas? Mas. Anu, tite bonge. Yo tapi duit rupiah. Yo diceluk dhisik. Maksud. Yo mangkat. Bismillah. Pas dek top ini dipakai nggih, nggih gak panasan. Gue sini, halo. Ayo, kenalan. Dek, ngono. Pegangan. Ora mabuk. Pegangan ibu sa. Hubungannya kok tak itu. Karek naga niki ngen emplok tas cilik-cilik iki. Emplok say nek kok. Bisa. Ada bisa kok lah. Naga Mas
Dalan iki cilik aku metu kene iki gak wani. Enak metu kono. Dalane ngene. Aku seneng metu kono sing kono kan jembar. Mana? Kok gue HP Mbak Kemang? Kok kene nomor Pak De? Sing iki sing nomor ning Pak De ning gone kuwi. Gede kene. Gak. Lah mak ning grup ya ning gone Pak De ku. Iya guys, iki Bude Pak De dek gak do ning omah iki piye iki? Lho kuwi iki metu-metu tek yo ora nggo HP. Ya padha ae digemboki. Iya. Iya balik. Tabel gak diangkat iki. Tabel gak diangkat. Lah iya. Balik. Maksudnya iki kok seragam iki ning ndi ngono lho. Dinteni. Wong ning ndi? Yes, balik guys, Bude ora enek. Tak telepone sik. Ditelepon sik. Wong iki metune iki adoh apa edak. Entane cepu ya. Lah ngapa rene gak telepon sik kok Mbak Pur yo. Lah yo ngutang perjalanan adoh. Enek perjalanan adoh kaya apa, Dek? Mbek, oh alah mbek, nggih. Mbek cilik kok gede. Kok nek termo ning kene tak lawane gembok iki ya. Loh, yo kon dadakno dhewe-dhewe yo pangkat tetep isek bakal ya. Iki lho niku Mbak iki lho. Jangan jaluk nomor iki kok dikek ning nomorku kene. Terus di telepon Bude lah yo kok motor kok gaget ngene. Lah, wis kadung teko adoh yo guys sampai balik yo. Eman-eman kan jaluk nomor Mbak e. Assalamualaikum. Bakal motor guys Mbak iki. Guys iki Bude wis mantuk iki ditelepon Mbak iki. Matur suwun karo Mbak sapa jenenge? Mbak iki Mbak sapa kok jenenge? Karo Bu Etia wis terima kasih ditelepon Bude. Budene metu jebule iki mau jere wis teko Bude. Ngarep lah sedih. Sik. Oh, ambah. Awas pegangan Ibu nggih. Lah nggih panas saya lebih ya. Entek rene bokonge. Mang nggo duwe wis mbok kabeh duwe. Wes balik rono nah, guys. Lah timbangane apa ki kok bolak-balik mending teng diteni mesti sana ya. Wes ta. Lah iki wis teko niku Bude kok. Pak De iki berarti konggon nganu wedhus tenan ya. Paling Bude melok. Awas. Nek tak cekeli. Metu iki. Assalamualaikum. Balik Bude aku Kok randu berarti Mbak emang. Lah iki nek randang tak jupuk iki kok kentekan malah nunggu sing Apik seragame, guys. Oh, kaine. ayo Adem ya kaine ya. Kuwi berarti sing warna ijo apa biru ngene ijo. Iki berarti nganggo sing ndi iki Bude bawah? Oh, ijo. Ijone Iya, sik bawah berarti. ijo peteng. Sik tak golekno nek menawa Pak De iki. Oh, ning kerah. Kok Oh. sarung ya. Berarti ning kerahe karo ning lengane sithik-sithik ngono ya.
jelas ngono lho Bude. Terus karo nggo sabuk. Wong ning foto profil enek iso yo. Sik. Berarti sampeyan wis rene. Ampun. Rene iki balik Bude. Lah pintune iki kene gembokan, kono gembokan. Ning gone wong sing mati ini. Dan dia membeli wedhus kan ora enek tenaga. Terus enten anu meninggal di pas nyadran lho. Cara mbeli wedhus di sisan ayo guys. Masuk. Mulane jane iki rencanane kan Pak De ambek aku kan ape melok dampingi Pak Lurah nganggo baju apa? Nyamin ya, samin. Nggih. Lah berhubung Pak De gak iso menyang aku yo gak menyang aku nang omah. Lah Pak De nek meninggal gak iso menyang. Sik arek golekane ndi lho. Sik ning grup tak gawe gak enak Pak De. Kiriman. Seragame apik, guys. Apik, guys. Bu anu. Nggih. Masuk iku lulus kabeh Bude sak rono-rono. Piye maksudnya? Sing bocah semelok kabeh 100 pira ki lulus kabeh. Lolos maksudnya ya. Iya lulus. Yo ora paling dipilih yo Bude. Mangkep nek wis. Sik dah ning HP ku ae Pak. Ning foto mana? Ning pro anu. Wong sing lolos ki sing memenuhi target kok, Mbak. Oh. Berarti mboten semua Pak. Nek sing mboten memenuhi nggih mboten nggih Pak De. Ya iso. Tak kira lulus. Ya sakene anu do kendel-kendel kok. Wis saurung lolos roh nilainya kok. Nggih, Do nggih. mlete do. Nggih, lho Dinda nggih, Dinda. Aku ketok sing hafalan ki entuk 100 Ibu jere. Dadi roh saurung wis roh dhisik. Sing hafalan ki entuk 100 ketok Gak wani. Ya sakene kendel-kendel. Sing di mana masuk? Kene tes Madin mau. Iya tes madin jere Bu Via kene ulangan kene tes. Izin Bu. Anu sulan sok Senin. Nek sini terang midi. Lah berarti Tapi penentuannya tanggal pinten niku Pak De? Maksudnya Dereng anu sing teng blorone niku. tanggal 6. Oh, pun carane pun ditentokke. sakjane wis tak seri. Tanggal 6 Juli. Engko sama Bude. Gambare. Loh, 6 Juli napa 6 Juni? Juni? Juli. Berarti saya sak wulan kas ya, Dek? Walah yo cek onder tak kira kindang gage ngene ndi. Oh iya lah nek gak ndang golek tak kira iki bulan iki. Lah tak kira sik bulan iki. Arep ning grup ae Mbak tak simpen. Heeh. Apa tak jerno ning payu. Gak maksudnya ku nek di-share ning grup kan terus yo roh kabeh ngono bentuke ngene ngene. Mbak ini kebutuhan ora dadi dadi. Oh gak iya aku tak tinggal ngrem muni ndang anu yo ndang dicanda. Lah seragam kurang dino ireng dadi. Langsung digarap. Iya. Kali pengurusnya niku saged. Jalan mulai ngomong. Tapi nek berangkat keng mriki Sarang-sarang Lurah, nek niku kan kendaraan satu kecamatan. kecamatan. Berarti jeng ben beto elep. Urusan kecamatan nggih tetep. Oh ngoten. Berarti didampingi orang tua nggih Pak De? Mboten. Loh, walah. Aku bayarin dong. Oh alah. Lah nek pendampingi saged, melok seneng kon kare seneng-senenge. Berarti nganu sing orang tua ki nggo mobil dhewe entuk kan. Nggih saged. Oh, ya wis ngono gak apa-apa. Mboten saged anu lho, lepat budale. Oh, nggih. Sing penting aku ngetutno mburi lho Bude. Iku mari aturan sing baku ngoten. Nggih. Lah kuwatir engko nek wektu apa jenenge teng mriko kan paling syahadah ya, syahadah. Itu anu napa kan baru itu kan urutan pertama. Nggih. Lah iku pas digowo tuane kan dijeluk gak ngerti. Ini Nggih. apa? Lah iki engko terus nek bawahane hitam, jilbabe piye Mbak Arin menyesuaikan sing warna iku ijone. Hitam, jilbabe hitam. Kayak roke. Jadi mana lali gak? Makanya seragam ini gak didiskusikan misan yo kok kalau anak sing rok ireng, anak sing rok ijo wis kadung teko kecamatan. Ape mantuk. Lah nek nge-share teng grup nggih roke nggih ijo Ibu De. Makanya aku lha kok roke ijo lho, Nduk. Ganti ireng kae anake Mbak Ngatini yo diganti ireng. Lah sing anake bucarek yo kadung dinggoni ijo yo wis Mbak ape balekno yo adoh. Kono anu kudu piye kono seminggu. Nggih, lah nggih. Lah tapi kan nek mboten di program riyen bingung Pak De. Terus nganune piye, roke piye lah nek karuan roke ireng. Heeh.
Ya kudune Sing ijo golek kuwi sing kanggo ijo. kerah, Lengan tangan. terus karo dikei sabuk sithik. Satu. Saku. Nggih. Wonengan kene. Berarti wis anu. Kan anu bentuke pun dicontohno. Nyampang sithik nggih. Nggih. Oh kancinge. Kancing baju. Ngono cewek enek cowok paling yo bebas. Yo enek cowok. Paling biasa kayak kemeja. Ya padha ae. Lha wong iki nek pas ning baon ngono kae ya. Tangi iki lho, mbok rasane koyo wis kudu tangi. Ayo sarene sampun cekap nggih Bude. Kula tak nyuwun pamit. Nah iki mbok konten aku Sampun jelas salah mboten napa-napa. Los mawon. Nyuwun pamit. Niki kan pun jelas kaine nggih pun entuk. Pun ayem karek njahitke. Monggo Mbak Arin. Assalamualaikum. Wassalamualaikum nggih Bude. nggih. Pak De teleponan. Berapa mungkin Ayo Dek. Ana umi kana. Sinten Pak De? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. bantu gemi. Berapa nih Din? Paniden. Gemi. Bantu gemi iki Paniden gemi sepundi? anu itu lho. Pun sepuh. Pun sebab kadang ini yo anu yo tak siap. Nggih. Pun kula tak nyuwun pamit Pak De nggih. Padha ae Bude aku yo ndek iki tak kene kulkas nah iki. Ayo Sa.